Pitu je Kang Tirno. Ayo kanggo ngormati anak putune Mbah Buyut Krupak dikit. Iya. Kanggo bunderepan sing paling borol dewek. Ora ketinggalan wong edan taijunge keding. Oh sapa ceh? Bunda Haja Sarini Noksinse. Kanggo Mama Haji Udi calonku musik. Aja Revan sing duwe warung bayangan. Mimi Revan sing duwe warung bayangan. Mimi Revan sing duwe warung bayangan. Mimi Revan sing duwe warung bayangan. Anggo calonku sapa Jeces? Kanggo Mama Haji Udi calonku musik Taman Sari. Kanggo Bunda Cacarini Nokcinse. Kanggo Nok Upi singanan ning Taiwan. Lawas jaman Anggo sapa je ayu? Ora ketemu Mimi Revan. Mimi Revan terus. Mimi Revan. Mimi Revan terus. Mimi Revan. Kakang pengen ketemu Bunda Revan. Bunda Revan. Koko sapa teh? Bunda Revan. Koko sing joget. Koko sapa? Ayah Edian Mimi Revan. Koko Mahendra. Siapa je? Koko Mahendra. Koko Mahendra. Koko Mahendra. Kanggo Mahendra. Kanggo Mahendra. Kanggo Mahendra. Kesu. Kanggo Nok Upi singan ning Taiwan. Pengen ngambung pipine aduh sayang. Apa cek? Pujaan atine kadang. Sing joget ayo dalam manik. Kang Warsono sing calonku Taman Sari. Kanggo Mama Haji Udi. Yayu Peli sing Nok cucut sing nang Taiwan, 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 nok cucut sing nang Taiwan. Kang Warsono Kanggo sapa teh? calonku Taman. Ayah Jian. Ayah Jian. Ayah Jian singan ning Taiwan. Wetan Krupak. Nok Desi. Kanggo Nok Desi. Kanggo Nok Desi. Kanggo Nok Desi. Ayah Jian. Wetan Krupak. Kanggo Nok Upi. Asik. Gunung Himalaya Kang Warsono Puspawarna ora bakal bisa nusul amba atine kita. Kanggo Ayah Jian. Yen wis nyawang seneng ning ngadepan mata. Kanggo Mama Haji Udi. Nok Hilda. Nok Hilda sing duwe Kanggo sapa? balongan. Nok Hilda sing duwe Kanggo Senok Desi. Kanggo Senok Desi. Kanggo Senok Desi. Senok Desi matur kesuwun. Kanggo Senok Desi. Asik. Kanggo Ayah Jian singanan ning Taiwan. Kanggo Ayah Jian singanan ning Taiwan. Mami Kanggo Rafa. Ayah Mami Jian Rafa. singanan ning Taiwan. Pengen Kanggo Ayah Jian. Nok ini terus. Nok ini terus. Kanggo Ayah Jian. Nok Linda. Asik. Nok Linda. Nok Linda terus. Nok Lovina. Nok Lovina. Nok Lovina. ora ketemu batin sun rindu ayah kelairi nok lupi singanan ning Taiwan. Nok lupi sing ana ning Taiwan. Kanggo Mama Haji Udi calonku sing Taman Sari. Kanggo Bunda Cacarini Nok Cinse. Dua balongan, nok Dinda sing dua balongan. Nok Lupi sing ada ning Taiwan. Mau sapa cerang? Lupi sing ada ning Taiwan. Nok Lupi sing ada Kanggo ning Taiwan. Nok Lupi Wartono. sing ada ning Kanggo Taiwan. Mama Nok Wartono. Lupi sing ada ning Calonku. Taiwan. Nok Lupi sing ada ning Taiwan. Panyingkiran Lor. Sing ada ning Kanggo Mama Taiwan. Wartono. Calonku Panyingkiran Lor. Siapa teh? Kanggo Mama Wartono. Asik. Mami Reva. Mami Reva. Mami Reva terus. Mami Reva. Bahagia bakal tegang
Bapak Cas. Anaknya Bapak Cas. Kanggo Mama Haji Ugi. Nok indah sing dua balongan. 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 Kanggo senok sapa? Kanggo nok Lupi. Kanggo nok Lupi sing ana ning Taiwan. Kanggo nok Lupi sing ana ning Taiwan. Kanggo nok Lupi sing ana ning Taiwan. Kanggo nok Lupi. Kanggo nok Lupi sing ana ning Taiwan. Kanggo nok Lupi sing ana ning Taiwan matur kesuwun. Yen ketemu kakak jangan lupa Nok Linda. Anggo Nok Linda. Nok Linda. Jaluk Nok pipi. Linda. Anggo Nok Lovina. Kanggo nok Lupi. Nok Lovina terus. lawas zaman ini. Kanggo Ayah Jian sing ana ning Taiwan. Kanggo Ayah Jian sing ana ning Taiwan. Ayah Jian kanggo Ayah Jian sing ana ning Taiwan. Ayah Jian kanggo Ayah Jian sing ana ning Taiwan. Kanggo Ayah Jian sing ana ning Taiwan matur kesuwun. Kanggo Ayah Jian Nok sing pindah ana sing ning dua balongan, Taiwan. pindah sing dua balongan, Matur nok pindah sing kesuwun. dua balongan, nok pindah sing dua Konggo- balongan, nok Konggo pindah sing Mama dua balongan, Wartono. nok pindah sing dua balongan. Calon